Oke guys, saatnya kita mewarnai guys. Gak punya kuas jadinya. Dungunya ya aku pecinta alam. Pecinta alam ini nganggone sing ada di alam. Apa yo kalyo? Nganggone apa sing enek bukan apa yang ada di alam. Duh, piye gak percaya karo mae. Pecinta alam ini ngene iki. Kita memanfaatkan apa ada yang di sekitar. Kalau rumahku ibek godhong gedang wit gedang. Oh. Karo dicekeli ngono gak iso cara ngono. Wis ngono gak apa-apa sing penting dilelet-leleti kuning-kuning ngono lho. Dan estetik. Ini guys, ini ceritanya gosong di ngisor. Tapi, guys, walaupun dia gosong di ngisor sama ini, nanti rasanya podo ae wong dhek bahane podo. Enggak akan merubah rasa, gak sama sekali. Podo. Gue sing gosong gue Diska mbek Kela, aku sing apik. Gue sing gosong gue Kela mbek Diska, gue tamune kayak sing apik-apik. Ora enek nggo tamu, nggo aku kabeh. Oh, ngono iki, guys. Nah, ya kita kan seumur-umur gak pernah bikin nastar ya, guys. Ini tak dono, guys. Ini tak dono sing ini. Oh, ya Allah, wayune. Dodol nastar aku sesuk langsung tak dol iki. Sing gaweane Kayla Diska iki delok bunder-bunder ser ya Allah. Berarti gaweane mama. Pokoknya sing sak onde-onde iki gaweanku, guys. Iki ndekne adek apa sih? Sirupane kok monster ngene mama. Ndekne nempel ning ki gosong, guys. Ndekne berarti iki panas, guys. Pengen jajal nyekel ora? Panas iki. Piye tak wakili? Mah panas. Ya, wayune Masya Allah Gusti. Jadi guys, dodol nastar aku sesuk. Oh, siap-siap bakal nastar tak saingi kowe.